joget. Dilagokke nang masak mung kaya wong diklamasi ngono. Bang dilukur tetep tambah murid e. Nah, kuwi nerane. Tepuk tangan. Ditembangke. Cukup. Nggih, tembangi piye? Nggih, rungokno iki. Nek maca sing kaya ya tukang dandani jam. Besar wong kula niku ora gorobral kok pancen nyenang omah ya buka praktek. Dandani opo? Ini kena sing gede, iki kula saged. Ngambakne sing ciut. Ya ora. Aku wis ya temenan anu apa caturan karo barang pemerintah. Bukan kepleset soalnya, ngarep kepleset mongko. Lanjut. Berarti deg-degan ya. Niki mbok pranti ngintip tok omahes. Tapa kencur nang pasar gede, kamu tilu sing enek hubungane karo pangudi lho. Ora nek lampune on digeyong-geyong ngono wae. Numpak becak redane miring. Yo, dah ngopo? Jaluk maneh. Ayo iki ora sembrono iki.